Tak takon bolo. Wong lanang sing jujur kuwi ya iso maleh apa ora? Kira-kira iso maleh apa ora? Wong lanang sing jujur, misal wong lanang tinggal bojone kerja nang luar negeri dadi TKW ya. Kayak wong lanang iki jujure pol, maune jujur nang omah. Lah sing wedok sakjane berangkat nang kerja nang luar negeri dadi TKW Hong Kong apa Taiwan lho ya, apa ndi lah, pokoke sing gajine gede lah ya. Lah kuwi bar kuwi wong lanang ditransferi dhuwit sing nyekel kendali ki wong lanang, ya. Wong lanang jujur iso maleh iso maleh ajur kok, iso maleh beda kok. Ono ngono kuwi. Menurutmu piye, Bolo? Wong lanang jujur iso maleh dadi ngono kuwi ta? Ngono ngerti dhewe ta? Ngene ono ya ngene Mas Sam, wong lanang ngono kuwi. Makanya ya kalian ya kita ini loh. Kita ini loh biarpun bojone ade iki jujur, lugu ngono ya, kudune iso berjaga-jaga ya. Kita kerja di luar negeri gitu loh, rekoso ya. Ninggal bojo, ninggal anak ngono iki kudune nak balik-balik ya kudu maksudnya ki aja sampai nganu apa jenenge tidak berguna ade. Lah percuma lah kowe. Lunga-lunga adoh kowe. Kowe dhuwitmu ora nek guna dhuwitmu ora cementel misal dhuwitmu ambiar ya, ampius ya. Gajimu ampius ya. Misal mbok kirim ke bojomu ampius. Kayak terus piye? Ngono lho.